1 meternya harganya 100.000. 100.000 ya. Umpama kok Pak Cipto ki mang tuku setengah terus disertifikatno atas nama sapa? Ora ngerti. Iki hubungannya karo pertanahan to. Iki lho PN, iki. Wis baleni sik. Pak Cipto duwe tanah. Alah baleni ndek ya ora dunung. Lho Pak iki sarjana ora dunung. Matematika lho Pak niki, Matematika. Setorene to, kata-katamu langsung ijir tek-tek ngono do. Ya aku tanganku tak jebobokno. Iya. Kok jempol kabeh. Yo terus iki menyok gendruwo. Dadi Pak Cipto ndek anu tanah 1 hektar. 1 hektar. Pomo didol separuh. Heeh, separuh. 1 meter 100.000. Ya. Langsung diwalikno sertifikat atas nama sapa? 100.000 ping 5.000 meter berarti 5.000 meter. atas namanya. Pertanyaane atas. Lah sing tuku sapa? Kowe iki lho mati-matikanen ning ndi to met iki? Wah, kopi. Ora iso. Lho.